Uripe ayem rumangsa aman, dununge rasa tandha yen iman, sabar narimo najan pas-pasan, kabeh tinakdir saking Pangeran. Secara aku ngono iku ora penting, wis penting wis. Kula Jumatan ora tau meneliti ngono. Tapi yang saya pastikan gini ya, secara ilmu, ilmu itu muqaddam alal adab. Ilmu itu harus didahulukan alal adab. Ada hal-hal tertentu yang menang adab, tapi yang ilmu yang tidak wajib. Tapi nah, ilmu fardu ain pasti menang. Jadi ya mau tadi misalnya, akhirnya anak kula nggih biasa gugah kula, nganti saiki nggih biasa. Sing terutama sing alit, nak sing gede nggih isin dhewe. Karena tadi bojo kula tak omongi ngono, kena ape lunga tadi kepentingan harus gugah saya, ya gugah. Yang harus diganggu seorang istri adalah suaminya. Supaya aturan main itu jelas. Loh, mbak dalem saya aja berani gugah saya karena tak atur. Mbak dalem saya yang bagian ibu tak kayak kaidah, kalau ibu gerah saya di rumah, gugah totok omah. Jika supir kula ya wani. Karena itu kaidah. Jangan sampai misalnya ibu gerah jam 1.30, karena etika nunggu Gus Baha wungu misalnya. Itu kan parah, terus akhirnya sampai subuh. Jadi ilmu itu harus muqaddam, apa? Bahwa ibu itu segala-galanya. Sampai sekarang, saya beberapa kali 1.30 ditotok mbak dalem atau kang dalem. "Gus, ibu gerah ini." Saya bangun langsung bawa ke rumah sakit atau gimana. Etika itu ba'dal ilm. Jadi ketentuan ilmu itu nomor satu. Iya, gue cukup. Wong anak kiai kok delok TV, itu rasa etika sebenarnya. Tapi mesti mbok pikir gak delok ning omah tapi delok ning tonggo. Apik diganggu wong tuane mbek ganggu tanggane? Lho, ganggu tonggo misalnya, no, tapi tanggane seneng. Misalnya wong ibu-ibu kok pengen delok Angling Darmo, anak ndelok Teletubbies, ya kan ora sambung. Tetep ganggu. Ibu-ibu di selera enggak misalnya? Misalnya kepengen delok sinetron, anak ndelok Teletubbies misalnya. Ayo, Mustafa delok film ISIS misalnya. Ya kan jenenge wong kan selerane beda-beda. Nak rugen delok bolot misalnya kan. Aku wong aku es kiai kecelok wong alim. Seneng aku delok TV nganti saiki ya mak lampir. Mergo ora mikir, aku pokoke seneng delok TV ora mikir. Bojoku ya eskal. Nah, cewek itu kan seneng delok film wong ayu-ayu mergo delok penampilan iso. Nah, aku seneng delok Mak Lampir, Angling Darmo sing lucu-lucu, sing lucu sing mokal dadi karuan ra tak pikir ngono. Mergo aku tahu dikeluhi kiai, kiai delok sinetron, ana pemeran sebagai ustad. Terus ustad iku fatwa ning TV dipikir ndak tenan fatwa iku. Lha sinetron kok mbok pikir. Sing merano ustad iku. Ya sing merano ustad kan kadang fatwa gitu. Lah kiai iki delok tersiksa ambek fatwa ustad iki. Tadi kan kula tersiksa, Gus, ambek fatwa ustad sini TV. Ustad sapa? Pemeran ustad. Lah nama Lampir kan gak mungkin kayak mikir fatwane Mak Lampir. Tapi setan wis setruk. Kok ngenteni ngekek was-was aku, coba tak tinggal delok Mak Lampir. Aku ngerti kok setan wae was-was aku ya ngerti. Tak tinggal, ada mangkel deh. Pemenang setan yang gambar iku luwih ngeri. Jadi setan jan kurang ajar tenan. Jadi orang-orang alim itu diridu. Termasuk koyo Mustafa Kabel lah, sing ngaji ning kene kabeh. Cara zaman akhir sing alim tak sebut ngalim. Jadi misalnya ke sholat itu kadang setan ngridu ngene, kowe sholat ora mesti ditampa Pangeran. Terus kita kadang menyesali masa lalu, sholatku, posoku ora mesti ditampa Pangeran. Iku setan, ngridu niku setan. Kowe kudu mbok lawan, ditampa ora ditampa itu kenangan terbaik saya sebagai hamba pernah sujud, pernah sholat, titik. Kayak apa buruknya kita ketemu Allah ora tahu sholat, ora tahu sujud. Wes ora ditampa lah. Lah aku malah tak lawan kadang setan. Beneran ora ditampa. Pek kowe ngono salat gua. Mungkin ora tau salat, pek-pek salat gua. Karena setan mau kepinginnya supaya orang menyesali atas kesalehan di masa lalu. Kayak apa? Lu tahu soleh kok getun. Tugale kok ngene lho, contoh ning fisik. Aku ngrumat cah yatim secara ikhlas. Mulai cilik misalnya. Bareng gede kuliah dadi wong lali aku. Bareng lali aku terus aku getun ngrumat cah iku, ternyata gak bales jasa. Lu kamu ngrumat dia secara ikhlas itu dadekno ana wa kafilul yatim kahateni fil jannah. Kok malah kowe saiki dadi murahan arep-arep dibales jasa hanya karena tamak kamu, anak yang kamu rumat sekarang jadi menteri misalnya. Cek goblok. Ikhlas kamu itu janjine swarga, tamak kamu iku setan. Kancanan sih seringnya ngono, kancanan pondok ikhlas melarat ikhlas, bareng kancane sugih utang ra oleh, udah asal dhisik kanca aku, saiki kok medit be aku. Itu tidak perlu seperti itu. Masa lalu kita yang ikhlas itu masa lalu yang luar biasa. Nah, tapi setan kepengen batalno ikhlas di masa lalu. Makanya di Ikhya itu setan saking kurang ajar, ikhlas sing wis kliwat itu diotak-atik. Ya zaman kowe goblok kan mesti ikhlas lah. Lan cara Mbah Mun, guyonane santri mbek kiai ku ikhlas santri. Mergo santri ku nyucup kiai sapa ikhlas. Bareng dadi kiai pikir-pikir, ini rival, ini ora kan. Dhisik asal kiai dicucup zaman santri ya ta. Bareng dadi kiai, ki rival, iki rapati alim gitu. Ikhlas dia ya. Kelakuanem lah apik endi kan. Gampangane kok angel temen nerangno. Ayo, kelakuanem apik endi zaman mondok besok iki? Ning bab iku lho. Ah ya, ah, boleh iki sing ngomong iki lho. Apik zaman mondok. Wis dadi kiai mikir kan. Mana sero kiai politik Mustafa, wah, menarik cara dia. Jadi, nah, kalau ada setan seperti itu tinggal itu Mak Lampir. Lho, kula lah sering dirudu setan. Sampai kadang kula saking ekstrim, mana ada kuwetan sing ngandani. Umpama Jibril ngandani aku, nah aku ahli neraka, iku tetep aku sujud mbek Pangeran. Mergo kelazimane kawula iku ya sujud mbek Pangeran. Titik. Meskipun Jibril ora ngalah ngabari ngono, iku ora kowe ya. Cuma nggo nglawan setan harus pakai nama besar. Jadi setan itu jangan kurang ajar tenan. Jadi barang sing wis kliwat itu udah, makanya disebut الذي يوسوس في صدور الناس. Maka ada ulama yang sampai cara ngendikan gini. Allah itu ketika melawan santet itu hanya dengan sifatnya. قل أعوذ برب الفلق, hanya dengan sifat satu, برب الفلق. Langsung من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. Jadi untuk melawan santet, Allah itu hanya menceritakan satu sifat kedigdayaannya, yaitu برب الفلق. Tapi ketika Allah untuk melawan waswas itu Allah cerita tiga sifatnya. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس. Jadi sampai Allah menceritakan tiga kekuatan sifatnya untuk melawan waswas itu, betapa seriusnya waswas sampai Allah untuk melawan itu menceritakan tiga sifatnya. Karena betapa bahayanya waswas. Waswas itu apa? الذي يوسوس في صدور الناس. Jadi kayak aku ini misalnya ngaji mbek Ruhin, Mustafa, mbek kabeh. Tak rewangi ngaji ngene ya perlakuane ngene-ngene wae, iku setan kan. Mulane kita tak senengi terus Mustafa Bar. Senajan tahu yo ngerti arah prospek. Yo ora saiki, nganti sok beno ya ora prospek. Kok saiki, nganti sok beno ora. Lah, malah bayanganku nganti ning akhirat yo ngel-ngel aku, yakin. Wah, aku bayangno rai-rai ngene iki, nganti ning akhirat tuh yo. Cara aku mlebu swarga langsung mbek Pangeran disalah lah yo hak mentalamu lho. Terus prospeknya ning ndi jajal kancanan? Tapi piye-piye perintahnya Pangeran, iki umat Rasulullah, umatnya Kanjeng Nabi. Perintahnya Pangeran rumat hak umatnya Nabi. Aku gak oleh getun ngurmat umatnya Kanjeng Nabi Muhammad, jebule gak pros. Wah, itu kayak apa tersinggungnya Kanjeng Nabi. Mana kula wis happy ya, mulang ning ndi kula happy. Kula mulang mulai goblok, setengah goblok sampai setengah kiai, kiai, setengah wong bingung wis tak ulangi kabeh. Piye-piye statusnya umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula pernah di satu forum mulang wong alim tok ya tahu. Ya menawa mbek ngetes barang macam-macam, ngono niate ya ora roh. Ya iya toh, misalnya alumni pondok kan wong alim kabeh sudah dadi kiai. Mbah Mun saking senenge kula, kula sering kan mulang teng alumni. Mbah Mun teng dalem tak takon cadel. Ini Mbah Mun apa? Delok, Gus, tentang video. Gue ya gue, wah, repot deh. Aku ya pede wae. Mergo kok aku ngene pikiran, aku ora pede tambah keliru tambah repot. Santai. Tapi khawatir saya nanti gitu. Kowe diridu setan, mbok rewangi ngono. Cah yatimu cilike mbok rumat, saiki sugih ya lali kowe. Iku riduane kose. Mestinya mbok jawab, itu kenangan terbaik saya tahu derekno perintah Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam kon ngrumat cah yatim. Lah, arep-arep dibales jasa iku keinginane setan. Jadi ngrumat cah yatim ki nuruti perintah Rasulullah, tomak iku perintah setan. Berarti setan harus kamu lawan. Iku من شر الوسواس الخناس. Jadi ya sudah. Malah cara aku beneran, cara aku dadi wali. Menawa ya wali menawa. Pokoke cara aku nganggo pikiran wali lah ben rapati dihasuti wong. Cara aku nganggo pikirane wali, ngrumat Mustafa, Ruhin dadi sugih lali aku malah seneng. Ben ganjaranku utuh. Nak diwales dadak kalong. Nggih mboten, cara kowe yang nggo pikirane wali. Senajan to iku ora mungkin Mustofa bales aku ya ora mungkin. Umpama ya ujug-ujug Mustofa sugih di Ferrari. Oh. Ya mohal mestinya, tapi iki umpama. Terus mending ngene, "Wah Gus, kula mau goblok, jenengan pinter, melarat jenengan sugih, pun Ferrari iki pek." Mosok wong jenggoten numpak Ferrari misalnya. Kan bid'ah. Mustafa maksudnya sing tak gojlok Mustafa. Ora wong jenggoten liyane, ora Mustafa. Tetep aku cara nganggo pikiran wali gak seneng, gak senengku kuatirku iku dadi walese ngumulangku selama ini. Tidak Mustafa terus lali numpak Ferrari ngalor ngidul lali, aku kan malah apik. Malah apik perkarane aku ora diwales. Cuma aku ya donga muga-muga gelem ngaji meneh. Saiki malah ngegeng nang mall numpak Ferrari. Senajan itu mokal, ke bayangno ora mokal. Wonge jenggoten khusuk ngene terus ngono mokal gak? Tapi tetep mungkin lho, Pangeran. Tapi nek iso ya aja. Mus khusuk ngene kok. Aja, Mas. Lho kan gelem tak dongakno, dongaku. Dongaku mandi, yakin mandi. Pokoknya aku donga sing aneh-aneh aku mandi mesti. Gelem ora? Ora gelem tak dongakno saiki. Mosok sampeyan akeh ngamini gak mandi. Lha iku Pangeran nganti ata bisifatin salasin untuk melawan waswas, Allah itu menyebut tiga sifatnya. Apa? Birobbin nas, malikin nas, ilahin nas. Terus lagi min syarril. Lho kula mbek bojo nggih ngoten, nak mbek kecewa mbek bojo, mbek anak ta mbek tangga, mesti ya diridu ngoten. Tapi anggar kula balekno, niki bojo kula. Jenengan merintahkan wa asyiruna bil ma'ruf, berarti ngapiki bojo ku perintahe jenengan. Kadang ngamuk muring-muring ku perintahe setan, mergo ujung-ujungnya nuruti harga diri. Tapi muamalah bil ma'ruf ku perintahe jenengan. Gusti, kula dhisikno jenengan timbang perintahe nafsu. Kula mbek jenengan nuruti nafsu ya ngono. Mulang ngene iki prospeke opo? Nuruti nafsu. Tapi kan kiai amatir wis ora bakal dadi wali. Wong kakean perhitungan ora bakal dadi wali. Tapi nek nuruti perintah Pangeran. Allah nyifati Rasul ku sapa? Rasul yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab. Sifat khasi Rasul ku mulang Quran. Nah kita itu ulama warasatul anbiya, khase hubungan nak kowe warasatul anbiya, khase kiai be umat hubungane mulang yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab wal hikmah. Lha ulama mbek umate kok hubungane di manajemen. Umat sakmene iki tak wajibno ziarah selisih piro misalnya. Iku ora hubungane ulama mbek umat, paham ya? Iku pedagang. Tapi ana sing ngono ya oleh ben duwe selingan lah. Nah, kapan-kapan gelem tak jak. Jadi kalau suwun, pokoknya was-was itu harus dilawan. Ya, was-was itu harus termasuk wedi suul khotimah itu mbok lawan. Tak rewangi salat ngene, tak rewangi ibadah ngene, jebule aku engko nang suul. Iku kudu mbok lawan. Wes suul khotimah lah, sementing tau sujud. Karena keinginan setan itu sebetulnya hanya supaya kamu tidak nyaman dengan ibadah. Tapi kalau ketakutan suul khotimah kamu menjadikan kamu sopan sama orang lain, menjadikan kamu tawadhu, gak apa-apa. Itu berarti sangka malah malaikat, karena ketakutan suul khotimah berakibat takzim atau sopan kepada orang lain. Itu bagus. Berarti kan tambah tawadhu. Maksudnya tambah tawadhu, aku soleh lah ya ora mesti husnul khotimah. Akhirnya tawadhu mbek wong liya, itu bagus karena efeknya bagus, paham ya? Tapi nak terus gak nyaman dengan ibadah kamu di masa lalu karena takut tetap suul, wah itu setan-setan amoh yakin sih. Kudu mbok lawan. Wes aku suul khotimah lah, tetap aku bangga dadi kawulane Allah. Tau ning donya sujud, tau ning donya maca tasbih, tau maca selawat ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya setan kan mikir. Tapi akhirnya nyatane suul khotimah terus gunane apa? Gunane ya aku tau sujud mbek Pangeran. Sujud kok ora roh gunane, dasar setan elek. Wong ora roh gunane sujud kon. Dadi terang napa? Mesti nak ketok terang. Lho omongan ini kan wis goblok gendeng. Wong gunane apa kowe sujud nak akhirnya suul? Wong kok ora roh gunane. Sujud itu tinggal ngene, gunane apa aku mangan nak terus ngising ke sunnah? Kok ora takok ngono? Padha-padha akhirnya lesu neh lho. Terus ki ape ra mangan, moh aku mangan kenapa sok ben yo lesu neh. Gendeng to ora? Gak gendeng ora? Ya padha, wong tau sujud kok getun suwe tanam ngoten. Ya dong ya. Awas entuk kancanan setan. Aku wis pegatan suwi kok ejek akrab. Oh, aku wis pegatan suwi. Kowe ejek akrab gitu. Kowe ejek kenal Mas mbek setan. Setan itu seneng godho wong khusuk lho, Mas. Sing kok rugen rapati digodhog. Gak menarik cara setan itu. Kan wis nyerempet-nyerempet salah deh. Wong khusuk tambah semangat. Dong khusuk ora kasil, setan malah sekolah cari referensinya. Jadi kan aku pernah digoda setan, Mus. Kowe kudu beling koyo Rugen. Kok setan sing godho setan TK. Mergo gak perlu naik kel. Tapi nak kowe khusuk, setan itu belajar meneh. Referensi ini diwaca meneh, tambah pinter. Padahal kowe wis gak belajar mendagangan pitik wae. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.